Sejak ning ngene iki mlakune balap Brownfit umbaran nang dalan lintas timur Lumajang, saturunge dirazia marek petugas teko kepolisian Polres Lumajang Sabtu sore mau. Atusan arek-arek nom lanang wedok ngelompok ambek nontok aksi balap Brownfit umbaran. Gak sepiro suwe petugas teko nang panggonan balapan Brownfit umbaran iku. Ngaruhi iku, atusan arek-arek nom sing ngelompok mau langsung semburat ke playon. Malah ono salah siji pelaku balap umbaran sing gopoh nekat nerak petugas sing api ngedang nang ngarepe. Mesio sing akeh kasil ocul teko kepungan, polisi seisok ngamano 35 Brownfit sing gak standar pabrik ambek nggawe knalpot brong. Sauntoreku Ibtu Teguh Imanto, KPU Satlantas Polres Lumajang ngomong, arek-arek nom sing kena razia iki ape dikei sanksi surat tilang, podo merek pelanggaran sing dilakokno. Saliyane iku puluhan Brownfit sing kasil diamano, ape dibalekno, samarine sing duwe mbalekno Brownfite podo merek standar pabrik maneh. Yongki Nugroho, CTV.